Ayo. Samara pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telanging kalbu mangawur-awurahan pengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara panjriting turangga estri miwang dwaja kang kakitir para kata ingkang dojo lelayu sepi menika Raden Patih Udawa ingkang merpati wonten ing patenggan kula. Ya Kakang Senggono, aku ingin manggi jangan diko Kakang Anoman. Apa wis suwe oleh Kakang Anoman lenggah kene iki mau Kakang? Sampun radi sawetawis wedal Raden. Uwit sinuwun mandura rawuh. Lajeng adik kula Werkudara dumugi kula ngertos sedaya. Oh, ngono. Inggih. Inggih labet kula ngrumaosi dados ponokawan wonten Ndwarawati kok Raden. Mila inggih boten kesupen inggih kewajiban kula seba.
ingkang menika hamba bilih dipun keparengaken kula cumedhong dawuh menggah menapa ta wigatos sing pasewaken menika wau Raden. Kakang Anoman iki mau Raden Werkudara rawuh ing pasewaken kautus dening Kyai Semar ngaturi rawuh Sundrawati marang Karang Kadempel dene wigatine bakal kinanti sarasean ngrembug babakan Praja Ngamarta kang wektu iki lagi nandhang kingkin Kakang. Oh inggih Raden, kula inggih sampun nampi timbalanipun Kyai Semar ugi kadhawuhan sowan dhateng Karang Kadempel mengkono Kakang. Inggih Kakang Senggono wonten dawuh Raden, aku antuk dawuh saka sinuwun Ndrawati sinuwun meling supaya Kakang Anoman bisa nggedhekake rasa kesabarane mengkono dawuh kang tak tampa kanggo sira Kakang Anoman. Aku percaya Gandeng Jengandika iku salah sawijining brahmana kang limpat. Tak kira Kakang Senggono ora bakal keweran nyawang marang kahanan kang bakal dilakoni mengko Kakang. Inggih Raden, kula sampun tanggap menapa ingkang dipun kersakaken Gusti kula ing Ndrawati. Saha kula inggih sampun kraos bilih anggenipun Kyai Semar nuding dhateng kula minangka dados wakiling para prajurit kala wau wonten prayagung ingkang kirang rena penggalihipun kok Raden. Namung tumrap kula sedaya menika kula anggap limrah ing atasipun gesang wonten ing alam ingkang merdika benten pemanggih menika kengang kenging kemawon waton bodani pemanggih kala wau sampun ngantos ngurbanaken dumateng kerukunan tuwin sampun ngantos ngobak-obak dhateng katentremaning bebrayan kok Raden. Syukur bagi sewu yen bab iki Kakang Anoman wis pirsa. Aku ki ya nggumun Kakang. Kurangane apa Kakang Anoman kang urip wis dikebaki marang lelabuhan tumrap sapa wae. Ewa dene kok ya isih ana piyai kang ewa marang Kakang Senggono. Raden Patih mboten perlu nggumun. Inggih ngaten menika pepak-pepak ing jagat kok Raden. Donya menika mboten wonten barang ingkang sampurna. Tumrapipun Anoman paugeran kula namung setunggal. Inggih menika gondelan dhateng pewaring agami ingkang kula rasuk Raden. Gelaring lair mboten kendhat anggen kula tansah nyuwun wonten pangeran mugi tansah nuntun ing lampah kula Raden. Syukur bagi sewu dene Kakang Anoman wis samaptos kabeh. Matur nuwun Raden. Gandeng sinuwun ngatone wis jengkar saka praja katitik ana swara kang julegur kaping 3. Mulai Kakang ninggal tak kanthi budal, aku bakal nguntapake tumeka njabaning praja. Monggo kula dherekaken. Temenggung Drawajaya, kula wonten dawuh. Mara kaki metu njaba. Undang wadya nguntaping jengkaring sinuwun kaya batatan, kula ngesake dawuh Sang Patih. Mundur undang wadya kuswa. Sangya para prajurit suarane tengorong mandang ngantariksa tambur slompret gong bendhe dari lan poksor tong-tong grit tetek sang buran leraluning cala wotoke mangkono bidhaling para prajurit yen Cinandra kaya sing arep papapan sigra mangsah lumampah anut lirama
Kelar bamba muncar
driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang nyata gawat kliwat wingi tepati bebasan satu moro satu mati jan moro jan mati bali mung kariaran Au tinggi ngeriku danganing pojim setan priprayangan ilu-ilu banaspati gandaro miwang berkasaan sedaya sami mambek serai drengki dahwen panasten pati open tuwin jal metakil demen mulat maksulayan sirik marang karahayun yen wis ngancik surup surya jroning wana ketingal singup sesawangan hamung remeng hanger gemeng Sulagung panting jenggelet Dinajaran Manduragung ki nemu godhong hanggameng mung ketingal cemeng umrusak kaliyan kaboncang kumandang kang swara garaja kan maweh daya geter jroning wana waneh-waneh swara peksi kang sobeng wanci ratri menggih kolik tuhu lan pokok beluk bilulungan solai luru mangsan Tengah tebian kapiarsa panggemrong ing singa barong sarta tambang ing Srenggala. Binarung kala-kala swara tek saka ngakak datan dangu sinusul panjriting waraha labet tinubruk ing Sardula. Ing tata gelar wujud wanawasa ananging sejatine tuhu puniku kedhatoning dewa panggoda pangrencana. Ingkang awisik Sang Bathari Durga inggih Pandya Bathari Permoni. Mujari mal sukra cemengan wancine wis madya ratri Hyang Permoni kepareng lenggah mungguing sela kumawasa asemek roning raja mala kayap ora di setan janggitan wedhon jrangkong waru boyong miwang wewe kidrah lenggahira Sang Bathari sinungsengan sutra jingga cinawi kencana Cinawisan ganten dalah pakecowan datang ngantun padupan geng kumendeng angobar mimang ratus kang mangambar dereng tangu Sang Bathari Durga lenggah kedadak swaning narita saking pamanggantungan inggih Prabu Udayatma lakuning lekas kita linuting kidung kadang hamomong nun manah rahayu Aywana kang tanah golong kumolong manatu para karenane
mangabos bos pita wangsalan semon Kaludra ana padake iki Prabu Godhayit menungsuan ana ing kayuwangan dandang mangure mengko tangger Godhayit mo padha kanthi rarja sowan kita ning ngarsa ulun kula Godhayit mo inggih Pandya Betari lulus raharja sowan kula Niskala mboten langkung pangabekti kula nggih kunjuk wonten sahandhap padha paduka Sang Betari. Iya yang nger godha kumara wong tampa pangabektimu Godhayitma. Ana nek arani janur gunung diri kita malah ing ngarsa ulun. Ana wigati apa kula tumuli matur ya nger Godhayitma. Lha nggih Pandya Betari. Sowan kula ngarsa paduka kejawi kula ngaturaken sungkem. Ingkang sakelangkung wigatos meninggih kula badhe nyuwun tulung wong ngarsa paduka Sang Betari. Nyuwun tulung babakan napa nggih? Duh Betari. Ora ngisen menapa menawi kula ngaturaken isin ing manah kula. Ora susah dadak nganggo isin ya nggih. Ngayuwangan kene iki tembung isin kuwi ora ana. Sing ana mung tembung aku butuh kae kudu kelakon mengkono ngger Godhayitma. Lah dalah. Iya. Menika naminipun sami kalian adeg-adeg kula Sang Betari. Mula aja dadak nganggo tida-tida rasamu mara gage matur ya ngger Godhayitma. Ngaten Sang Betari. Wiwit kula tasih gesang wonten ing negari Ngalengka. Ngantos bondo kula tapis madya bala kula telas. Namung labes sami sabiyantu dhateng kula mulih kasembadan anggen kula garwa Bathari Widawati. Namung kanyatan nadyan sampun nelasaken Bandaraja tuwin nyawa ewa semanten kula babar pisan dereng saged lenggah jejer nyanding dhateng Bathari Widawati. Sang Betari nadyan kula sampun abadan sukma nanging gegayuhan kula tetep boten luntur. Inggih menika kedah saged nggarwapun Widawati kala wau. Sampun marambah makaping anggen kula mbudidaya tuwin daya upaya. Namung nyatanipun tansah gagal wigar tanpa karya sabab menapa. Inggih labetipun alang-alangi kalian munyuk pethak pun nanoman ingkang nggo sapriki dereng mudhar. Ingkang menika Duh Betari mbok inggih wonten parang paduka Sang Betari paring iguh pratika utawi cara kados pundi supados kula kasembadan garwapun Widawati ingkang samangke sampun manitis dumateng putri Mandura ingkang nami pun Sembadra Sang Betari. Kula pitados dumateng iguh pratika paduka tartamtu mboten badhe mindha damel mesti kelampan sedya kula Sang Betari. Nuwun kula banget ing panarima ulun dene sumur kang dadi kapitayanmu marang jeneng ulun. Iya to ngger Godhayitma. Wong nyatane jeneng kita karo ulun iki padha-padha leng reridu marang titah. Kang mangkono ulun bakal kabotan maringi marga lan sabiyantu murih kasembatan kang dadi sedya kita Godhayitma. Lah dalah. Iya lajeng ngene ya ngger tiwas kebeneran wektu iki bakal sapa temun pangarsaning para kawula kang mapani ning Karang Kadempa. Mula kula Godhayitma kita manunggal wae marang salah sawijining pangarsa mau. Raganing pangarsa kang wis tok nggo wadah mau tumuli nggonen piranti mateni marang ngalang-alangi karepmu yaiku sing anoman. Malah
Lah ora mung Anoman wae ya ngger kang sira pateni. Kepara Janaka uga sirnekna pisan. Kanthi Janaka mati Sembadra kelakon dadi garwa kita. Kalenggan lananging jagat kang sumandang marang Janaka uga bisa ulun jabel. Ulun paringke marang putra ulun Dewa Serani ngger Godha Kumara. Kadangmu padha ranteng becik besok amandremo Paris kang prayetno ya saranta wong Dwarawati tinumbas paniku pengawak Pandhawa Lora wurung dadi mungsuh. Waduh sang Betari sanget ngaturaken gunging panuwun kula dene paduka sampun pareng paring margi dhateng kula ingkang sekeca sanget. Inggih kanthi kula manunggih dhateng salah satunggaling pangarsa menika mangke tertamtu. Mboten badhe konangan kalian Bedhia Selek pun Anoman. Kepara kula saged mejahi piyambakipun. Gandeng sampun trewaca dawuh paduka Pandhi Betari kepareng kula nyuwun pamit pumunten nindakaken dawuh paduka. Namung mawantu-wantu kula nyuwun tambahing pangestu mugi lebet karya lampah kula Sang Betari. Iya yang ngger Godha Yitma ulun mangdal puji Sang Durga Sembada Kala Wibawa jaya nggon kita ngrusak bangsa budaya Yitma. Semangkahang terus sumbar Jaramaya wayang dawuh buke Siraja keri ngger sabiyantu marang Prabu Godha Yitma Jaramaya nak nengesake dawuh kepareng kula nyuwun pamit buke sing ati-ati ya ngger. Ayo pada bocah buta
kertancut kumrekut nyembat watang ngarat basa mungsa sanggep cocok kantaran bau sayakti dingolino prateng lampus sirna madyaning palugon waduh kandhek barisaning wadya sawing dandang mangure papak wong cendhek cilik bringose kandel waduh parah ngaku sapa jeneng Sundana Durawati Satria Lisan Pura Setyaki aranku bali takon sapa jeneng ya muri saking dandang mangure Prawira Sandi aranku Prawira Sandi ya Sungir bakal tak gawe liwat yen sing liwat siji mung gawe wong 5 tak lilani ning gandeng sing liwat kuwi luwih saka 100 terus miranti gegaman luwih becik bali ya wae waduh keparat menungso jaluk ora dawa umure balik elekku ku sawadya bala panjenengan para Jata wah seret nyawamu durung tau krungu kondhange Prawira Sandi tau tate bedahku tomboyong wong banggamu sepira madu wah tebuak dadamu melesat igam celaka dosa banget Sore di barat ungal dadamu yo wah hot biar kowe ya hot wah hot pasti kowe doy kita lu ai biar kowe hot pasti kowe Lihat ayo hot yan loak lo menung 100 hot lo
Ayo. Loh. Metu saka bumi parat. Ayo. Nganggo sisik soe. Antarja, Antarja. Ya. Kumandang garbo. Loh. Ayo, ayo. Hot. Oh. Pasti kowe. Oh. Pasti. Oh. Hot. Loh, hei. Diam loh. Loh, ah. Lunyu. Ayo betul. As. Loh. Ayo. Ah. Oh. Pasti ya. Hot. Oh. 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 Wah. Melonyok raimu parat. Wah. Wah. Wah.
Mundur. Gulungan genderamu prangana gamanmu. Aja semret narak pikala Durgangsa. Mir. Ayo ndi mungsuh sing sak bapak karo ayo. Wah, ana satriya gedhe dhuwur. Sapa em? Waraku Dara. Iya. Lung kari aku karo kowe. Maju ya. Hati-hati. Wah, Waraku Dara. Maju ya, kala Durgangsa. Ayo. Wanging driya mangun gong kandhuan rimang lirlena tanpa ganing
Wah, iya jagat Dewa Bathara. Kakang Semar. Cethayan wis ngerke blatmu kowe. Milih wakiling prajurit kok Anoman kuwi kepiye? Apa Ngamarta ki wis kentekan wong? Werkudara, Janakana bocah nom-noman sing setya akeh. Lah kok nudewe kok Anoman sing munyuk putih. Aja-aja mengko gek pancen dijarah dene Kakang Semar dheweke arep ngremehke para satriya Ngamarta. Iki yen ora tak bubarke parpataning, wah, saya ndodro iki Kakang Semar. Tang Semar pamoring sukma sinupmaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Wata kowe mangkono. Raska Kang Sumandang Prabu Baladewa mahanani patrape kaya wong ngengkodeng. Mangkono sang badan alus Prabu Godayitma kang wis nyedhaki unggihaning Ratu Mandura. Tuwuning Prabu Baladewa kegelan penggalih sigra mbarung sinang riwuk kempul. Bumi kunjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Hei Prabu Baladewa, aku ngerti yen kowe iki lagi kegelan karo Semar. Tiwas kebeneran ragamu bakal tak silih. Aku bakal mbubarake parapatane Semar. Ngiras pantes bakal mateni Anoman Bri. Wah. Semar, bubar ke parapatanmu Semar. Ya. Wa Prabu Mandura. Antarsa, punten dawayo. Melu aku mbubarke parapatane Semar. Kula mboten wani. Piye? Kula mboten wani. Wah! Kowe iki anak Werkudara lho. Kowe anak Werkudara. Kok jeneng iki piye? Ayo, gelem. Mboten. Gelem. Mbot wah menungso diajar bocah iki. Wah, ora manut karo wong tuwa. Menungso. Wah. Mati kowe. Iki ngopo? Ora dosa ora luput kok malah diajari karepe kepiye iki Wa Prabu iki? Manggon ning kene. Apa Nusul? Metu, golek nggon dhewe kono. Mar ngejak maine kok ning awake wong. Metu. Semar, bubarke parapatan Semar. Ya, biar. Wah, Katukoso, Kakang Mas Sontorjaya. Ayo melu aku mbubarke parapatan Semar. Kula mboten wani. Wah. Adi ora bekti karo Kakang wah diajar wae menungso iki. Ayo. Wah, Werkudara iki. Hus. Ora ngejeni karo wong tuwa. Ayo, Pak. Mbubarke parapatane Semar. Ora sudi. Gelem pomo.
Rasudiwa antem pupumu. Wah. Wah, wah, wah. Wah, wong edan. Wah. Wah. Nyai Werkudara mlayu-mlayu ana apa? Kresna kakangku piye? Kakang Baladewa karo Antarja ngamuk. Sapa-sapa bakal dikanthi mbubarake parepatane Kakang Semar. Yen nganti ora manut dheweke malah diajar. Nyai Werkudara, Di aja diladeni. Kang Raka Mandura kan lagi lali. Kowe becik siadi kelawan jeneng isun ndhisiki laku budal marang Karang Kadempel. ayo tak dereki Kresna kakangku. Loh, Antarja kula wonten dawuh Kresna Werkudara ndhisiki laku jemujug nang Karang Kadempel. lajeng kersanipun wa mandur kados pundi? Aja mandhek ana kene. Sing baku aku karo kowe mbubarake parepatane Semar. Monggo kula dherekaken para Bu.